Dayoso panggonku duwe kewasisan mikat manuk, mikat kewan, sato wono kura aku nariko semono didawi Ki Menggung Tirta Wiguna supaya mikat sato wono dinggo isen-isen ana ing kebon raja. Kebon raja Kraton Solo. Lah iki meranani. Meranani karo penggalih kang sinuwun. Lah aku terus diparingi beselit iki kawedana. Kula nderek bungah. Kasunyatanipun panjenengan menika kanthi pawitan kabisan mikat manuk saged pikantuk napa bebungah. Heeh, dadi dalane mulyaku karo mulyamu. Lah, mulyaku karo mulyamu. Kabejan kang kados mekaten kala wau Kang Mas. Kabejan panjenengan kalian kula trumap anak kula si Legawa lan Lesmaya. Kedah pun syukuri. Malah nika saged pun kanteni pengati-ati gemi nastiti rukun kalih keluarga. Lah, mangkenipun rak tambah ngrembok. Kota menika. Lah iya genah. Sampun ngantos cerah ngaten lho. Kula tasih kemutan. Kemutan menapa apa? Ingkang dados piwelingipun Bapak Ajar Salukantoro. Lho meling apa to aku kok lali to? Lho panjenengan kalih pian to Kang Mas? Lali. Nalika panjenengan boyong kula kalian anak-anak kula Legawa Lesmaya pamit badhe mudhun mandhap saking Gunung Merapi. Paring piweling bilih panjenengan menika kedah rukun satembayat kalian kula. Lah, kalian anak-anak kula. Awit panjenengan menika nggaduh wahyu kabejan derajat pangkat. Menawi panjenengan cerah, wahyune ambyar. Loh, ngaten. Loh kok ambyar ya ambyar apa? Lah sing baku aku karo kowe iki padha rukune ora bakal cerah to. Lah nggih menika. Lah iya. Mergo apa to bapa-bapa to ngene lho. Pripun? Yen aku karo kowe tansah rukun, ku ora bakal dadi ambyar wahyune. Lah nggih piwelingipun Bapak Ajar kados pekaten, pramila kula kalian panjenengan kedah rukun ngaten lho Kang Mas. Lah mestine ya rukun. Sing dinggo perkara njur apa nek ora rukun. Lah sinten to? Kula kalian panjenengan menika Joko Loro, wiwit rekoso enten sepogo ngantos sakniki. Sampun saboyo kowe isih perawan, ngono to. Sampun niat badhe rukun bebrayanipun. Ngaten lho, ra ngaten to? Lah iya entuk kabahagiaan kok matumpo-tumpo kaya ngene. Kula njenderek remen meneh ngaten niku. Malah iki ya nek sing kowe marai seneng kok kowe entuk pangenteng-enteng lho, Bu. Menapa menika Kang Mas? Menapa menika? Kowe ora bakal dirasakne ra. Kejaba aku kuwi diparingi beselit. Nggih. Dadi wedana, malah aku ki to diparingi putri Triman asmane Kusumawati, Roro Ayu Kusumawati. Lho iki dawuh Kang Sinun iki apik. Lah iki lah bakal mimbui kaluhuranku to. Mimbui kaluhuranku minangka wedana rangga puspaka to. Lah menika ingkang kula mboten remen Kang Mas. Kula mboten remen menika bab menika. Panjenengan menika sampun sadurunge mboten tutuke. Pripun? Kok ora seneng piye ngene lho. Iki aku ki arep ngandani kowe iki aku tak pripir-pripir mergone Kusumawati kuwi sing jenenge Dewi Kusumawati kuwi sugih mlegedu kesugihane ngungkuli nyiblorong jarene. Lah kowe kuwi bakal jualu apa-apa keturutan lo. Aku yang mas picis Raja Brana, nek perlu kalung sak rantai-rantai sepur kelakon lo. Mboten. Menika ingkang kula mboten remen Kang Mas. Panjenengan sampun niat bebrayan kalian kula. Yen panjenengan badhe rabi meleh, niku ateges panjenengan badhe ngregeti katresnan panjenengan dateng kula lan anak-anak kula. Legawa kalih Lesmaya, mboten saged kula. Ya ora ngono, ngene lho diajeng ngene lho, tak kandhani alah. Ya, kowe mayune raja mak. Loh, wong kok ngene lho tak kandhani. Nadyan aku engko entuk putri Triman Dewi Kusumawati. Ning kuwi mung tak anggap selir dene garwa kang sejati, garwa kang utama kuwi ya mung sliramu. Mboten saged. Kula mboten saged. Menawi panjenengan rabi mleh, mbuh putri Triman, mbuh putri gelandangan, pokoknya kula mboten sarujuk.
Aja kaya ngono to. Aja kaya ngono mbok yo manut karo wong lanang to. Mboten saged. Aja sakecap mboko sakecap ngono kuwi to. Kang Mas. Sampean ampun bujuk kula nganggo dasar kongkonane sinuwun. Sanadyan kula niki wong desa nanging kula ngertos. Sedaya kula wau namung mboten meksa. Awet saka karep sampean piyambak sing nuruti ubaling nafsu kepengin rabi wanita. Kula aturi mikir ingkang lebet Kang Mas. Kula Supriyo. Aja-aja Kusumawati niku sanes putri Triman, ananging putri simpenane Tumenggung Tirtawiguna kang diwenehake sampean. Ngerti? Sampean ngerti? Sukarsi. Aja nranyak kowe karo wong lanang. Sakecap genti sakecap. Kowe manut ora? Mboten. Oh iki penjalamu. Aduh. Kakang Rangga Puspoko. Tak tampo tak siamu marang aku. Lagi iki ngerti aku nyumurupi kawengesanmu. Sakwise kowe kaplithuk iblis wanita, kowe tak siyo marang aku Kakang Rangga. Kowe mbiyene wong lanang kang lugu. Wong lanang kang lugu ngayomi keluarga. Aku lan anak-anakmu leko lan lesmoyo. Cukup. Ora sah akeh-akeh omongan. Kowe ora gelem manut wong lanang. Setelah lang kowe. Iya Kakang Rangga. Tak tampa tak seneng putimu marang aku. Nanging aku ora trimo. Ora trimo yen anakku loro timong ibuku alon. Anakku loro bakal tak openi dhewe nganggo sak bisa-bisaku Kakang Rangga. Minggat to. Anakmu loro gawanen minggat. Ora sah nyepeti mripat ngregeti jal driambah kawedanan. Legowo. Lesmoyo. Ayo nggih lunga saka kene nggih. Minggat to.
Monggo-monggo, Gusti Ayu, monggo. Monggo. Ora le. Janjane Rangga Puspaka ki sing kondange bagus e jlonet kaya Raden Janaka kuwi jane ana ngendi to? Kok ora mios-mios kuwi lho. Kose. Aja sembrono lho. Sampean madosi sinten? Garwaku Kang Mas Rangga Puspaka. Neng Dile kowe ngerti apa ora le? Kok ora ndang mios-mios ki ngapa to jan-jane iki? Panjenengan dereng pirsa to? Pirsa piye to? Wedana Rangga Puspaka menika kula piyambak. Oh, Kakang Mas. Sampun kirang ing pangaksami, kula menika mboten mangertos lho menawi panjenengan menika Rangga Puspaka. Rumah kula menika kacung apa rewang e? Nyuwun pangapunten. Sampeane ya sia-sia. Ale kula ngenteni sekesuk cengklungen nganti cengklungen bareng ketemu mung dianggap kacung. Tak kira ki mau batur te. Nyuwun pangapunten lho Kang Mas, mboten sik napa kula niku kurang gagah. Kurang bagus. Mboten, mboten bab menika. Namung menika kalau namung salah paham. Salah paham. Alah nggih katek sithik. Sampeyan karo garwa katek sithik ngaten lho, kirang pangertosan. Tebe saking Kraton Surakarta menika, kula kinarya suwita meneng panjenengan. Sebatu jatuh juru dang, juru pangang su, wonten ing kawedanan kranggan mriki Kakang Mas Rangga Puspaka. Wes ayu, sajake kulino main dadi wayang wong to sampean. Kawula ana nuwun nggih. Nyambi teng Sri Dari. Oh nggih, leluri budaya ngaten. Oh ngaten. Lah nek bab niku lho. Bab mriki niku ngene ngene lho diajeng. Kados pundi? Juru pangadang, juru isah-isah kuwi sono dhewe. Lajeng? Lah sliramu kuwi bakal dadi seni-sening tilam sari. Mangke rumiyen. Dadi seni-sening tilam sari bakal sesandingan kalawan pun kok pengjari. Iya ngaten Kakang Mas. Sak sampunipun sawetawis kula mapan wonten ing mriki, ambok iya kula menika dipun tepangaken kalian garwa panjenengan Kakang Sepuh menika lho. Lho, dereng ngertos ta. Lho. Lah kok dipersani apa ya ra ketok ta jane? Dipersani pripun ta? Lah kula niku isih Joko ting-ting kok. Waduh, alhamdulillah. Dados taksih Joko ta? Lho. Mangke rumiye. Joko ting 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 ting. Joko tenan apa Joko ndo-kondo? Joko tenan. Tenan diajeng. Oh. Ya syukur menawi mekaten. Atase rondo kok ya entuk Joko. Lho. Ya iki sing jenenge jodoh. Seliramu karo aku iki bakal bahagia mulya. Ngaten ya Kang Mas. Andan. Pitoyo to karo aku. Ya dereng pitoyo menawi dereng monggo. Nah, saiki aku bakal ngrumpoko. Kepiye seni-senen atiku? Oh nggih, monggo Kakang Mas. Aduh Nimas dowong ayu. Mengesirokan tak tresnani tanah jaki ya pun banter-banter lho
meh 100 kilo loh ini. Ora kuat-kuat. Ibu. Monggo kondur ibu. Kok satu dangu boten mios-mios sak griya niki. Iki piye to? Kok njur kondur-kondur. Iki ibu karo jeneng sira kuwi saiki wis ketemu ramamu. Kae bapak ngger, kae bapak. Lho. Mosok bapak kula nyelekutis ngoten iku. Wah. Lagi ketemu kok wis ngelokke nyelekutis iki. Wah. Iki putramu ta? Nggih, Kang Mas. Nggih. Asmane? Tunjung Biru. Wah, Tunjung Biru. Aku calon bapakmu. Wis dadi bapakmu ora mung calon. Nah, ngene diajeng. Nggih, kados pundi, Kang Mas? Aku yo pinter lho. Senajan iki aku isih Joko. Nggih. Isih Joko. Ting-ting nggih. Nanging saged nampi anak. Ning aku iso ngopeni iki anak gawan. Nggih, matur nuwun sanget menawi panjenengan nika kersa nampi kula menapa wontenipun. Oh iya. Sanak nggih, malah-malah apa menika nggih sampun beto betan menika menika putra dalem. Napa menika Pangeran? Pangeran Sepuh Dono Wilopo. Lah sak menika Pangeran Sepuh wonten pundi? Ampun takon niku. Pun pejah. Ketumbuk seper kelinci. Mula pun mboten sah digagas bakule saiki kula. Sing apik niku mboten ketumbuk sepur kelinci. Lah pripun? Nyemplung sumur kompan ngoten. Sampeyan. Ah sampeyan yo. Alah, mbok ampun ngaten lho. Alah. Ah. Wis ta. Bapak karo ibune wis gedhe kok malah kok cah cilik. Kok sik to ngger sing jenenge manten nyari ngene iki kuwi rung tau ngrasake manten arah. Nggih Kang Mas nggih. Ah, menawi mangke menapa menika anu kula kan panjenengan menika dipun paringi momongan nggih Kang Mas nggih. Mugi-mugi nggih putri lah menika anak kula lah. Kakung lah mangke wonten kalih putri kanten nggih. Bu. Nanging kula mboten krasan teng mriki. Piye to nggih? Niki sepen sanget. Hawanipun sumpek, Bu. Kowe iki aja kaya ngono. Kowe aja semelang. Kowe ora krasane kene iki aja semelang. Kene iki sepi delok maneh tak rehab kabeh. Oh, tak rehab kabeh ben kowe krasane kene. Kang Mas, supados anak kula mangke kraos wonten ing mriki nggih. Menapa kepareng nggih? Kapedanan niku badhe kula rehab total. Menawi kepareng badhe kula mbroke. Kula guantos enggal sedaya. Ragate sapa? Lho, panjenengan menika kados pundi? Ragatipun nggih kula no. Kula menika nyat dereng pirsa to. Nggih. Kula menika sampun kondang. Menawi kula menika warondo sing sugih. Sugih bondo, bandu, bandat, bandoso. Kono-kono duwe kula niku. Bandoso barang. Padake mong tipis. Tunjung nggih, biru anu kae sandangane donke. Ayo gek. Nggih, kono-kono nggih. Wis pun wonten sing idunke dhewe. Ah saiki ning kene iki rak atis. Ayo padha mlebu ning jero kawedanan. Nggih, Romo.